Engko nek ora absen kok dicekuk seluk terus mejadul. Ayo Kang Yati, mana Kang Yati? Halo Mbak. Mana keluarga Jembatan 5, Jembatan 5 ya. Mas Bejo, Mas Bejo. Ayo sing kalau bareng joget monggo teng arep. Kemajuan nih Mas Adul. Rasa kangen rapi samari namong sira kang bisa nambani. Hae Bapak. Mana hae ku mana? Kendaraku mau kemana ya? Ibu negara kok orang merapat-merapat. Di mana Ibu Negara, Menteri Keuangannya? Iya, tenang aja Mbak. Oke.
Sing nambani Mas Jadul ini. Pipen niki napa sampun nggih? Nah, sampun. Nggih. Sabait wae Mbak, engko akeh-akeh sing liyane pengen nyanyi. Nggih. Pak De.